Assalamualaikum, selamat sore. Sore ini jam 3 kita pulang dari Tegalan, guys. Liwat sawah, delok jagung. Jagungnya dulur-dulur ya padha kembang, guys. Rasa ngelepi wis kudanan nih hari ini. Lho guys, dalane bendino lek golek sandang pangan ngarit iki. Iki jagungnya Pak Ndoko ya lekas kembang, iki Pak Mesirin. Dhuwur kosor iki jagung, guys. Wis mulai kembang. Padha kembang. Ih, nek suket karo gajan karo apa iki? Jagung. Wis padha kembang. Wis tekone dhewe, guys. Didol. Nek sepuh wis lekas. Jantan kabeh, guys. Iki, guys. Iki sing dhuwur iki jagung NK Sabeng. Sing iki NK Perkasa, iki medun. Loro-loro, guys. Alhamdulillah. Berkah barokah. Wae loro-loro, guys. Wis ngebjos jantan kabeh iki. Karek nek aku tak inceng iki nek Mbah Yono iki ya wis lekas kembang, soalnya wis jantan. Iki nek Mbah Sukini urung tirai. Iki ngesore ning telo rambake karo koro ya, guys ya. Iki sing ngesor, guys. Sing dhuwur wis kembang kabeh, guys. Sing ngesor urung bias mergo ulure ora bareng. Nggonku rada keri dhisik dhuwur kacek sedina. Kacek sedina iki pertumbuhane ya wis beda lho, guys. Jagung iki. Guys, iki bene aku. Wis jantan sing kene. Jantan, guys. Alhamdulillah, alhamdulillah, berkah barokah. Alhamdulillah. Bertanggal 2. Muga-muga aman sampai panen ya Allah. Amin. Ini, guys. Jantan, guys. Dik kapan ke urung lekas. Saiki wis ngebios ketokane etan. Kulon wingi sulaman dadine rada keri. Iki ya wis jantan iki kok. Loro-loro, guys. Alhamdulillah ya Allah. Berkah barokah. Iki ngesor didelok iki medun. Arep nyabrang rono ki ya rada kesel pisan boyoke. Sayahe ndengkluk lho, guys. Delok ngesor. Iki wis janten. Alhamdulillah. Pas jantan kegremisan. Seger.
Iki ya jantan guys bakne. Wis bios guys. Abang. Arep medun ngurai jagung guys, ngene kok kene guys. Seneng guys lek ndelok ngene iki guys. Tunggu sesasi kas panen iki guys. Sing tas nandur sik umur 8 dina guys, dongane kelar panen ya guys. Sik ya guys ya videone. Terima kasih matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.